Ketemu maning karo konten sederhana nih. Annyeong. Awal mula Miki ana tatakan sing ukuran 24 cm yo, guys, yo. Yang anggo full brownies. Konten wingi kae yang ngomong kan ape gawe kue ultah aja nganggo bahan olesan sing wingi tak ajari nyong yo. Ajari. Ya kan, karena nek kan kue ulang tahun kan ditutup nganggo buttercream kayak kiye. Jadi pote-pote ora apa-apa ya, nanti hasilnya dipotong juga bakalan ireng bletuwek kayak kuwi. Lapis karo lapis wis tak tompok-tompok. Jadi kita anggo sedotan sing tak lebok-lebokne. Fungsine apa? Fungsine gawe nyangga men aja mlepes kue yo. Ngisor kue ukuran 20 cm kali 7. Nah, sing dhuwur ki ukuran 16 yo, guys, yo. Iki tak belah-belah terus tak isi buttercream. Fungsine apa? Fungsine nek dipotong kuwi apik karena belahan-belahane. Ki mesti pada ngomong, kuwi krime warna putih apa coklat apa krem? Coklat ora, putih ora, nyong tak arani si krem yo. Sebenarnya abe warna coklat, guys, tapi berhubung langka waktu, dadi nggo gawe masuk keluar kulkas kuwi nyong waktune langka teh ya. Dadi ya wis krem buang, engko juga apik hasile. Kan wis dipoles-poles poles-poles, tinggal diseret nganggo garis-garis katulistiwa. Ya sampean weruh kaya kuwi anak miring-miringnya apa ora sih, guys, kaya utake nyong? Tapi ora, kuwi aslinya ora miring, guys. Nek misalnya miring juga dipangkas ora apa-apa, cuma nyong ora mangkas, eman-eman lah bolone engko dibuang-buang. Dadine ora tak pangkas. Ki sebenarnya video kuwi 35 menit, guys, tapi ya tak edit dadine semene ya, hampir 4 menit pe kurang. Ya kayak kuwi, guys. Nyong kuwi aslinya males ya, guys, gawe tutorial atau gawe anu kue-kue kayak iki, karena misalkan video suwe teh aku dadine semono, eman-eman memorine kan yo, tapi pora pora. Karena apa? Nyong lagi semangat napa, nek lagi ora semangat ya wes pora ben lah. Kok marah-marah dicapleng wis nganggo coklat, kapan naburine? Nah, iki wis ana mainan, wis ana topper juga yo, guys, yo. Ki tinggal tak taro-taro buttercream menempel. Mainannya terserah apa nganggo mainan apa, sing penting bersih ya, guys, ya. Wong ape disugne nang kuehan atau disugne nang makanan kayak gini. Zaman mien yo, guys, yo, akeh nemen tutorial sing gawe kayak kuwi, tapi kayak mainannya kuwi atike fondan, nek ora mainannya kuwi atike sing bahan-bahan nang tuku nang bahan mainan kae sing larang-larang. Tapi saiki ini gampang teh ya, saiki ini mempercantik kue kuwi yo ana mainan ya dibrukne mrono, ana gambar-gambar atau sing anu foto ya dibrukne rono. Saiki gampang teh ya, guys, uteke pada cemerlang-cemerlang, ora kaya nyong ya marah-marah. Wis dadi besem teh yo, guys, ya, tamaring jaban deset. Nah, kayak gini nang jaba apik teh apa ora? Ora sih jarang nyong. Nah, setelah wis dadi kiye nyong ape ngukur-ngukur kardus. Tahape ora mung cuma gawe li dadi yo, guys, tahape sih rumit sih akeh. Dadi nyong kuwi kudu sekolah, kudu ngukur-ngukur, soale nang toko kue atau toko bahan kue, guys, yo, kardus kuwi kan ora pas teh ya. Misalkan kue dhuwur mesti kardusnya kan endep kaya kuwi ya, kudu didukur-dukur dhewe. Nek ora makingnya kudune di kayak iki. Totop sing nggo nutup kuwi udu tak dadekne totop, tapi tak dadekne nggo sampingan. Kok sampingan sih? Ya soalnya men bisa dibungkus kayak gie kan, karena nek numpak motor kan mesti ana debu-debune yo, guys, yo. Nek misalnya ora ditutup kena debu, guys. Tiba-tiba wis dadi bae ya kue nyong, tinggal dicokot nang uwonge, guys. Apik pora? Oh, apik sih.